Iya Kang, Kang Bedol juga. Arek ngaturi jeneman kang warek ruh sempat. Bariki kang wawo. Ya. Saji seswa. Iya bu, Bu Parno. Ibu Parno ini tengah, tengah, tengah. Ya. Ya. Tengah bu, karena bu. Nah karena bu. Ya. Marani posana bolo. Thank you.
error iki ndak wis. Apa? Para raruh, kok para raruh to? Nuwun para raruh. Para raruh ya. Nuwun para raruh. Raruh iki ra ketok kabeh. Pagi nuwun para raruh iki berarti padha ra ketok. Ngiring moko. Aku ya antri to. Gudril Tandi. Gudril sapa sing nyuwun nggih? Anjuket rene. Nagara perkosa. Thank you.
wik-wik ini ndang meneng ede. Jamu-jamu. Mengki sambelnya oke pas ini, padahal. Sambelnya oke pas ini. Oke. Hei. Oi. Tang tang. Suwi ora jamu. Jamu kok ora suwi. Iya. Suwi mas ora jamu wis kadung jamu ra bisa suwi. Ala suwi. Raiso. Apa? Nek ser kudu nggo leser, Raiso. Kabeh. Iya no. Iya. Wong wayahe Bojonegoro kuning dhewe kok ya. Ayo nek ser nggo piring. Ayo. Langsung dibuka Pertiwi Himalaya. Nun. Wongko. Wongko pendek iso ae. Wis beda. Yo. Wongko enek dhewe nek. Ala.